digotong dan gotong royong luar biasa. Lanjut nih, Le. Lur, iki lho. Ya. Masyarakat lor. Betul kuwi. Milih sing bermasyarakat kalau bertanggung jawab. Nyapa to lecah bagus. Enak apa iki? Saat dari mulai menampakkan diri, kami tidak langkah untuk mencari rezeki. Yo, enek sing tani, enek sing tukang maido, tukang rasani. Yo, enek sing dadi pegawai. Pokok oleh duit ngono wis. Tani ora apa-apa. Yo, duit ewonan, eketan, atusan, wis pira-pira le penting halal. Aduh. Apa iki? Ya, telak. Manuke murus. Ketelan manuk. Dosa le, walat we. We nyapa denek kene iki le? Ya wis ngene iki lho, Dik. Gotong royong. Yo. Weh, urip jaman saiki lah menak. Wis kancane akeh, sedulure akeh. Apa suket sak tekeme digotong dan gotong royong luar biasa. Lanjut nih, Le. Yung Del, ngelai Ramdel juga bintang Del. Lur, piye iki lur? Iki arep pilkades iki kira-kira pilihku sapa lur? Sing gerah ya milih sing bermasyarakat to, Lur. Betul kuwi. Milih sing bermasyarakat karo bertanggung jawab. Ocok iki. Ayo melu aku ae lur. Ayo milih sing A, wis pasti cocok karo kekarepanmu. Nak sing B kuwi jan ora kaya sing anak sing A, ngene lho. Oh alah. DP sih tibake caluke sing A to. Walah, iki karepmu piye ngelek-ngelek sing B iki, ha? Tibake iki pihake si A to. Jan, aku ora trimo aku ini. Wes, aja gatekne milih si B karo aku. Wis aja milih si A. Iki ngelek-ngelek si B tok. Wis ora bener sih diomong iki. Ora bener. Oh, alah kowe iki pihake B to. Karepmu piye rene tak ladeni. Karepmu piye? Tak ladeni. Yo mau piye iki? Ya. Oh, kesel aku yo.
Ayo. Emang gelut? Siapa? Emang gelut ini apaan? Siapa tuh nasi gelut tadi? Dengar karo kayu. Kecil kan ya? Itu nih. Bisa kita mayu. Tiba barang makanan. Ya cara-cara ini apa iki ya? Cara-cara ini apa iki? Nyapa tong lecah bagus. Enak apa iki? Kuwi lho, Mbah, nek pilihanku iki. Ora, Mbah, aku ora, cah kuwi lho, Mbah. Aja mung gara-gara beda pilihan. Lehmu kekancan, lehmu pas seduluran. Kuwi lho, Mbah, gara-gara, Mbah. Ora kaya ngene iki. Cah kuwi lho, Mbah, mari, Mbah. Aku ora lho, Mbah, aku lho, Mbah, iki terus nyebar berita hoax terus tentang pilihanku lho, Mbah. Piye lho ngono iki? Saiki tak tekoni. Mergo pilihan. Kowe kok iso gegeran ini iki sing rugi sapa? Kita sebagai rakyat harus satu-satu agar desa kita maju dan pilihan menyebabkan pertengkaran membuat desa kita hancur berantakan. Pedal kan iceknya neng di. Mulai saat ini kita berdamai. Damai ya, Bes ya? Iya, Ndel, aja gara-gara piran ora gak awake congkrah, ya, Ndel. Ya Bes ya. Ngono nek awake songkrah ngono nek aku susah, aku repot tak jaluki sapa ya, Bes ya? Ya, nek aja banter-banter lho. Bisa. Aku ngelak jikukne wedang nek endi. Iya, Mbak. Lungguh. Niki, Mbak. Lungguh kene. Jajal gosok-gosok. Digosok iki. Iya. Ada apa bosku? Kita pengen pilkades damai Om Jin. Gampil. Jangan suka menjatuhkan lawan. Yang kedua, jangan suka menyebar berita palsu. Ingat, pertengkaran terjadi bukan karena ada niat pelakunya, tapi karena ada provokatornya. Sekian. Piye? Paham lo? Pun, Mbah. Mulai saat Wes. Damai. Duh, penak bungo cuman Biasa lho iki kok. biasa. Rumane tarangga. Ki wong tuwek le Joko seneni le. Ya wis. Saiki ayo diciptakne pilkades damai. Sapa wae sing dadi, awake tetep dadi siji. Paham? Paham. Nah, aja dadi provokasi ning dadi motivasi. Nek awake sebagai rakyat kok cekcok karepe dhewe, kuwi ora kok gawe calone bangga, ning dek-dek iki malah kecewa. Oh, wis ngerti apa to? Pun, Mbah. Mulai saat ini, mari kita ciptakan pilkades damai. Setuju? Setuju. Di yo. Di. Setuju ora kae? Setuju. Iya. Setuju? Kami dulur-dulur kabeh sepurane ya nek ngomong sing kleru, kelaku aku kurang sopan opo sepurane tenan. Iki yo guyonan ning yo sok tenanan. Sepurane tenan, aku kru bebas pat-pat. Muga-muga makin berkembang bebas jeglok ora apa-apa. Sepurane ya lur. Iki wakil sama kanca-kanca kabeh. Pokoke pilkada damai.